kowe susilo hanuraga menika kang saged hamba parbuti pekerti kang luhur ingkang nyata kanthi gesange bebrayan agung Saneng yang ning paloka kadhe langit mambang tawasulan upamaneka saya cangket tindakira atmaja penganten kekalih gira samya apagut ing tinggal tempoing dapur netra wandayani daya pangriba ingkang hambabal manunggaling kula ingkang manut pring sanunggali jagone mekeli ya Allah ya Allah jagone ndi jagone sampe tak mangusane ndak kendel di dalam ampah amun-amun sing pudraning Gusti putri hanya ketinggang rokok arso hambalan hantal main pengantin kagum ingkang wiraskan dundang kasih sang pengantin kagum semangke hanti hambalan enteng tuh sang dundang kukur barang enteng-entengan gini gitu enteng-entengan iki gak lagi teleki anu jenang sing ngitungi mawon nggih jenang apa pitenge mlobon pitenge apa ning ndi piteng menapa ta wujud kula dinipun gampal dana wati saking suruh kang nitih kirang solan lawe wonten pinilih suruh kang diremorose kamangwati suruh yang dinulu beda rumah lawan korpe anangin yang gini ben tunggal rasa urip Sigra sang panganten putri anjengku sarwi sumembah mringkakku Pandhiraku panganten kaku sigra rutatane lo hambar peki antiga kang cinakten bokor kencana ingkang raka wadhang sekar selamat sakala ponang antiga dilapak ing padha biar pecah timbling wiji hati mereka padhang Oyo perwito kanggo sepanunggal pring sekar priwarga inggih mawar melati iwah kenongo kanggo mangambal arum bandali bindali lir kadya gandalipun penganten kelalih Atmoja penganten putri amijiki sammaranipun ingkang raka ya ngaturake dharma bekti mring dharma amberat sawarnaning sukerta satemah henira lebet ing alamat diyo saking bebrayan ilang sapitaringan karaharjan lan kamulyan Purana dinira picikan sang penganten kakung sidra anjunjung lendahing penganten putri werdinipun sang penganten kakung jajering mriya ngangkat baladating waludya amrih imbang kalawan baladating priya rikala samono sakatral ajawat asta atmaja penganten kekalih pranyata lamun ta dauk ira wis pinesti dadi pasangan Kiroget sang ibu juru semboko asta satsarana wujuding gendhe pratala isi toya wening kasuntak wonten astanipun penganten kalih laju kasiramaken wonten ing hantala tepung gelang paribasane lan
mangkon sang juru sembogo kasta ingkang buati saking jalur dipun enam kados bokor cacah sekawan ingkang isinipun jajanan pasar balak-balak mutmainah sang panganten kalih tansah kiludang dados amraganing bebrayan agung anggenipun ambyur wonten gesanging bebrayan ugi tansah pinaringan karaharjan lan kamulyan leresat otoning sondang pemilik hangulat puspit poindahing mardi iya ing samangka sedaya kadang banjiraken kaya maring saking kendhi pratala kaubengaken dhumateng apot samanten kalih ingkang nembe kemawon ajawat asta sampun dinaris dening Gusti Kang Morbeng Jagat pranyata wis dadi jodhonira ger apa jago sakarone Mas Wawan saha Mbak Eva iker kaubengaken wonten astaning penganten ingkang nembe ajawat asta kaping 3 paring emut bilih gesang wonten ing alam donya menika boten wonten ingkang langgeng sedaya ansah owah lan gingsir tindane cakra manggilingan saneng yang talaga langit sigra sapanganten putri apa kanjeng wonten sakiripun ingkang raka adicara nganti sinduran utawi sindur binayang paling samangke Sekar Puspita abdi kang kaamban pengantin pengatan kakung kaliru Sekar Puspita abdi kang kabekta dening pangapiting pengantin putri ingkang sebat kalpa taru dewa daru liwat jaya daru limrah sebat kembar mayat sigra sang panganten kalih arsa nindaken sinduran utawi sindur binayang pramila ingkang rama anggih bangsa Sukadi kasuwun manjing wonten sakajeng atwaja panganten kalih pramilane ing karsa sampurna monggo Bapak Sukadi atwaja panganten kalih wonten satengahing rama lan ibu yo mangkon karsa anak lanang Agus Setiawan lan garwanira Genduk Eva Yulis Setiani sira bakal tak lungguhake ning papan kamulyan kuwi ana papan kamulyan sing biyen tak lungguhipun bapa kelawan ibumu kula dina kita pasrahke marang jeneng sira ngaturake panuwun Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu jenenganing talaga kabeh langit mambang wasulan upamaneka lintang toyo kusumawana ayo sumawo
dicolo, tukeran. Lah, dijolke ora ditukar. Ayo gua ning bareng bareng kita contoh saking para tamu ingkang bangsa Gusti abdi cara bangansih Bapak timbang prai mangkon timbang pramila Bapak Supadi keparang legak mulai sasana windu kakon jawangan kalih legak wonten ing sukunipun Bapak Kanan Ranggering saudara pekaten ingkang ibu nur pirsa kepiye to maneh abot sing endi to Pak yen tak timbang bobote padha wae Budi Ipat nyoto tanda kita kan aku sakarunimus imbang kapostan saking ingkang winulya ingkang abdi cara saken tanuk bro kacar kutuk asale wong liya adya sedulur kacang kawak di atas panggung aja biar tamu dari Brebes kelihatan ya. Naik ke atas panggung semuanya. Monggo ya sini yo. Ayo Mas, dadi bareng iki kok rasane naik.